وفي الحشر ذل المرسلين لواء وفي الحشر Kepada keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Roudhotul Ulum, kawula aturi minggah wonten ing panggung, saha para kiai sesepuh, kula aturi minggah wonten ing panggung dan mriki dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Bahauddin. فما الظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. فما الظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. والنور للحائرين ضياء وفي العشر للمرسلين لواءه وفي الحشر للمرسلين لواءه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Nggih niki alhamdulillah jenengan matur nuwun kalian mbah kula niki. Niki sing meksa kula dugi. Wonten Mbak Bat, wonten Mas Ismail, Mas Umar, Mbah Nis meskipun wonten rawuh, sedanten alumni ingkang kula hormati. Niki ngaji rileks mawon nggih. Pokoke ngaji iku swarga. Dados di antara kebaikan Islam niku majlisul ilmi disebut Raudhatul Jannah. Dados Raudhatul Ulum niku mestine nggih Raudhatul napa? Jannah. Pertamanan swarga. Swarga iku kepenak. Kepenak iku mulane niki Mas kula Ismail, Mas Umar ora oleh kereng. Wong swarga kok ngamukan. Bojone ora oleh ngamuk, wong widadari kok ngamukan. Terus swarga iku rileks, nyaman. Terus niki ra swarga aneh, swarga kok kuru kelaparan niku aneh. Swarga niku nyaman. Niki mulai mulai berulah. Swarga kok bojone siji jare, Pak. Nah niku ketok asline nggih. Lah terus kenapa Raudhatul Ulum dikatakan Raudhatul Jannah? Nggih, kula latih logika. Kula bedheki nggih sinten mawon. Ketika Anda punya mobil banyak, punya uang banyak, itu artinya Anda untuk seneng itu tergantung banyak hal. Mobilnya banyak, uangnya banyak. Dengan orang yang nggak punya apa-apa, cukup bahagia dengan uang 10.000 atau seadanya. Logika yang dibangun adalah keren mana orang yang untuk bahagia butuh banyak hal dengan sedikit hal. Ini pinter putih. Pinter sing bahagia dengan sedikit hal. Itu cara kita bernegosiasi dengan zaman yang seperti ini. Kulo sering nasihati santri-santri sing teng kampung-kampung. Kon ketemu Pangeran sowan gowo Alphard songo, gowo mobil miliar, gowo uang miliaran. Dengan sowan Pangeran gowo sujud, yang mesti dibenarkan Allah itu pasti sujud. Nah, sekarang itu niki wonten niki majelis mas saya ini wonten Mbak Bat. Kulo sering menghindari dari acara-acara publik bukan karena apa-apa, supaya orang itu terlatih nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Kulo niku termasuk kalau boleh, wow, kulo sering cerita Mbak Ul, kecewa kulo, ora boleh kecewa. Wong ape mulya wae ngenteni ngomong ning panggung, wong ngaji kok ngenteni ning panggung diundang. Itu biayanya mahal. Riyen niku mboten, kiai-kiai ikhlas zaman Mbah Fayumi, Bude kula Mbah Hanid itu ketemu ngaji ana wong takok ya ngaji. Sakniki ngaji niku panggung, sound sistemnya rapik, kiai ini kecewa. MC ini maklaran ya kecewa. Repot. Beragama itu menjadi mahal. Kulo nu sering ditanya sama sebagian kiai, kenapa Gus Jinan tidak jaga protokol dalam ilmu? Kulo cerita, dulu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, niku melampah-melampah, nggih melampah-melampah. Niku tiang nggih biasa nyegat, nyegat di tenggalan. Ada perempuan imro'atun min Khats'am. Niku Nabi pas masih berkendara, masih di atas unta. Ya Rasulullah, inna faridatallah ala ibadi adrakat abi syekhon kabiron. La yastati'u ayastamsika ala rohilah wa fi riwayatin ayasbuta ala rohilah. Niku mboten terus Nabi tersinggung. Takok kok ning dalan, sowan nggo gula mboten enten. Kula nu sering mlampah-mlampah teng Pasar Pandangan kalian anak kula, sering ketemu ibu-ibu ditakoki, "Gus, beneran ketemu jenengan badhe sowan?" "Kowe apa?" "Badhe tangklet. Anak kula nu istihadah." Senang kene ae gak repot. Tak jawab kalian ngadeg-ngadegan. Nak ke latihan kados Mas Umar Faruk mboten saged, mutolaah riyin. Gayane ngongkon sopan wong ya asline mutolaah sik niku. Niku jelas di jalan. "Ya Rasulullah, jenengan badhe haji, sayang bapak kula niku pun lumpuh. Ndak bisa ikut haji. Apa saya bisa menghajikan beliau?" Jawab Nabi, "Naam, ya bisa." Semenjak itu dikenal ada dua haji amanah. Satu orang yang sudah meninggal, kedua yang masih hidup tapi nopo lumpuh. Disebut hajjul ma'dub, hajinya orang lumpuh. Dan saya di mana-mana kampanye ini supaya ada kesadaran kalau secara teori nggak mungkin haji, niku saged diamanahkan meskipun belum nopo meninggal. Itu disebut hajjul ma'dub. Nah, untungnya begini haji ma'dub. Niki wonten majelis Dewan Masyayikh. Sekarang tuh fatwa itu kalau nggak punya otoritas tuh nggak didengar. Rodok ruwet. Kalau jenengan kadung meninggal, itu kalau tidak niat haji, tetap sama Allah ditulis tidak haji. Meskipun anak cucu jenengan menghajikan. Karena menghajikan orang yang sudah meninggal dan tidak niat haji itu hanya untuk mengesahkan warisan. Karena sebagian warisan ini harus digunakan untuk apa? Haji. Tapi kalau jenengan masih hidup dan lumpuh, nggak mungkin haji. Jenengan berkontribusi niat. "Wis cong, keriku tua iku dol nggo kajiku. Innova iku dol nggo hajiku." Dia ikut berkontribusi. Lalu kula sering kampanye, monggo kalau masih hidup tidak mungkin kaji, ikut memutuskan sekarang juga haji. Namanya hajjul napa? Ma'dub. Sehingga jenengan ikut komitmen niat dan ikut memutuskan. Niku riyen nggih namung niku kan cerita, Mbak Bat cerita, Mbak Fayumi ikhlas, Bu Yuhanit ikhlas. Niku Nabi ketemu teng dalan nggih ditakoki. Ora usah ngenteni bahtsul masail terus untuk sangu, untuk podium, untuk panggung. Ruwet, kerepotan. Nah, dulu bahtsul masail itu hanya untuk diskusi mas'alatun muhtamilah. Satu keputusan fikih yang memper kanan, memper kiri itu memang butuh diskusi. Karena memang ada kemungkinan A, kemungkinan B. Kalau nggak perlu diskusi, memang qaulan wahidan itu dulu ya seketemunya dijawab. Saya beri contoh, Mas Faruk, supaya sampean ngaji ini tambah tahqiq. Misalnya begini, saya ini kalau sama Gus Mail, Mas Mail, yang harus hormat siapa? Kalau menurut struktur keluarga kulo, kulo ini pernah nom. Tapi nak nggak struktur umur, ambek mau jadi pengurus besar mau jadi ini. Ya mbak sing hormat kulo. Lalu yang dipakai yang mana? Struktur umur, apa struktur keluarga, apa struktur alim? Karena kita pasti punya status di bab alim, alim ini, di bab umur bagus ini. Terus sampean ketemu wong melarat. Wong melarat itu fadilahnya luar biasa. Wong sugih fadilah dermawannya biasa. Kalau dua orang ini ketemu, yang harus hormat siapa? Sing melarat hormat wong sugih hormat wong melarat. Mboten saged. Nek jare bapak kula ngeten, ana wong melarat tuh matur teng bapak. "I, enak udah dadi wong sugih. Poso ora usah kerja, setengok-tengok ning omah ngenteni maghrib. Nah, wong melarat wis poso, macul, buruh. Repote koyo nopo?" Terus wonten wong sugih, sing jawab tiyang sugih. "Enak wong melarat biasa ra mangan. Wong sugih kuwi esuk pecel, awan rawon, sore sithik nyate. Jadi yang ditinggalkan banyak. Nah, sampean kan wis biasa ra mangan." Lah, itu jenenge muhtamil. Setelah didiskusikan ternyata sama-sama repot. Nah, itu yang perlu musyawarah, Mas Faruk. Ada masalah sing muhtamilah. Karena memang kita tidak bisa menjawab dengan qaulan wahidan atau dengan al-mansus. Nah, dulu ini cerita dulu. Ada ibadah-ibadah yang mujma' alaih sah. Misalnya kita kalau sujud kan dilatih umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Al jabhah wal yaden wal rukbaten wal kodamen. Al jabhah satu, yaden dua, rukbaten dua, kodamen dua, berarti tujuh. Kalau Anda sujud melibatkan anggota tujuh itu disepakati apa? Sah. Tapi ulama dulu zaman Imam Syafi'i, beliau zaman ngarang Al-Um itu sudah ngeper. Wa yahtamilu ayyasihhas sujud bil jabhati faqat. Li anna nabiyya da'a fi sujudi sajada laka wajhi walam yadhkur al yaden war rukbaten wal qadamen. Bisa saja sujud itu cukup bil jabhah sudah cukup karena Nabi ketika berdoa hanya ngendikan sajada laka wajhi. Nabi tidak menyebut dua tangan, dua rukbaten, dua kodam. Nah, ini namanya muhtamil. Nah, kiai-kiai kita, guru-guru kita, kados Kiai Fayumi, kados Mbah Hanid, niku nggak mau resiko. Kamu nyari yang mesti sah, nggih niku melibatkan tujuh nopo? Tujuh anggota. Tapi untuk orang lain yang mungkin teng desa-desa terbelakang, kamu pakai kaul yang mungkin sah. Dan itu menjadi adat guru-guru kita. Kanggo awake dhewe disiplin, kanggo wong liya napa? Longgar. Karena kalau tidak begitu, kalau ilmu Anda tidak cukup pakai standar ideal, nanti wong desa-desa sing sujude angkrang-angkrang, Mbah. Terus dianggap boten apa? Sah. Nah, dianggap ra sah terus modelnya ra salat. Nah, itu cerita keilmuan-keilmuan sing nggak boleh enggak. Terus niki ampun jenengan iri, terus Mbah Ul niki mbah kula, buyut kula niku gadah adik Mbah Mukhid niki abahe niki. Mbah Hanif itu mindoane ibu kula. Terus kula nak undang niki Mbah, undang niki Mas. Terus kula nu kalah tuwa. Terus didolimi. Ya anggere bangsa kalah tuwa niku didolimi. Soale dipek menangi dhewe nak ngundang niku mboten nggih jenenge Mbah. Awas nek ora teko. Faruk mboten ngefek alumni-alumni kados Mas Adam, Mas Wahid jare alumni sini mboten ngangkat. Mboten terdaftar teng Loh Mahfud. Tapi nak Mbah niki masyaallah. Wah, tenate ngekeki undangan pokoke awas. Wingi ketemu kula teng Lasem. Wis mbok catet tanggale. Nggih memang isane Mbah niku ngamuk. Terus ceritane kunane kuno ngoten. Dados berfikih, berislam, berfikih itu harus luas. Karena kalau tidak luas itu kita jadi yang repot. Misalnya ngeten, saya beri sekian contoh yang fikhun muhtamilun. Ada beberapa teori ya. Kan ada usul fikih, ada kaidah fikih, juga ada fikih mateng. Misalnya jihad. Jihad itu diterangkan di kitab I'anatut Thalibin itu wajibnya karena apa? Fardul wasail lal maqasid. Untuk supaya kita tidak dihinakan musuh itu memang kita harus kuat. Dulu gak kebayang zaman Belanda datang ke kita kalau kita tidak jihad dengan makna angkat senjata. Tapi setelah era modern ada diskusi, ada dialog. Jihad seperti itu sudah enggak, tapi adu argumentasi. Sehingga kitab I'anah mengatakan fardul wasail itu tidak bisa menjadi hukum permanen kalau sudah hasolal maksud. Kalau Anda ingin mengangkat Islam, dulu itu ya karena musuhnya pakai senjata, kita pakai senjata. Kalau sekarang kan enggak, era modern ada diskusi, ada argumentasi. Masuknya di ayat qul falillahil hujjatul baligh. Allah itu selalu agamanya dibela logika yang mapan. Saya punya sekian contoh cerita tentang logika. Dulu awal-awal Rasulullah dakwah itu mengajak ila ilahin wahid. Kata orang-orang kafir, aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza lasyai'un ujab. Muhammad itu aneh, problem kita banyak, masalah kita banyak kok Tuhannya satu. Apa cukup untuk menyelesaikan problem kita? Jadi dulu orang Arab tuh mirip orang Cina. Ini Tuhan bagian hujan, bagian petir, bagian BPKB, bagian pegadaian itu Tuhannya beda-beda. Sertifikat kok udah pinter. Tuhan bagian nangani widadari katanya Mas Mail. Ah, terus ya sudah, logika itu matang sekali sehingga mereka diajak ke Tuhan satu itu mereka bilang inna hadza lasyai'un ujab. Itu teori yang aneh, Tuhan satu. Wong problem kita banyak kok Tuhannya hanya satu. Solusinya hanya satu. Lalu Nabi membalas dengan hujah. Kata Nabi, andaikan kamu jadi buruh, jadi pekerja, kemudian majikan kamu banyak, perintahnya beda-beda, dan yang kalau nggak dituruti marah. Kamu menuruti satu, meninggalkan yang satu, menuruti satu, meninggalkan yang satu, mengabaikan yang satu. Enak mana punya majikan banyak sama majikan satu? Ya enak satu, Muhammad. Mereka masih bilang Muhammad, belum Rasulullah. Terus kata Nabi, begitulah. Wa rabbukum sayyidukum. Tuhan kamu itu tuan kamu. Kalau banyak-banyak kamu yang bingung. Ya sudah mat, Tuhannya satu aja. Itu hujah, bukan pakai pedang, bukan pakai kekerasan. Akhirnya menjadi ayat daraballahu mathalan rajulan fihi syuraka mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Bagi hal yastawiyani masalah, terus kata Allah alhamdulillah. Nah, sehingga kalau kita ngaji Mu'in yang ngaji I'anah sehingga ngerti jihad itu wajibnya itu fardul wasail lal maqasid. Ya sama, kalau wasail itu bisa diabaikan kalau ada konteks tertentu yang cukup pakai sama-sama hasil apa? Maksud. Misalnya begini, Nahi mungkar, melarang terjadinya mungkar. Itu yang penting itu meninggalkan mungkar, bukan melarangnya, tapi meninggalkannya. Misalnya malam ini misalnya ada dangdutan yang pakaiannya seronok misalnya, atau apalah. Kalau dangdutan Islami nanti jadi bingung. Maksudnya yang nonton ini haram apa enggak? Ini nanti Mas Umar Faruk fatwanya bingung. Misalnya yang karuan haram kan kita beri contoh atau apalah, dangdutan atau yang lain dengan pakaian yang tidak pantas. Tapi kalau pantas ya tidak tahu saya hukumnya, tanya Mas Faruk gitu. Terus kiai-kiai itu kan senengannya jagungan, masakan, kadang rokok-rokokan. Tadi mas-mas ya kula nggih ngelelet teng mriku, teng dalem. Karena kalau kita ingat, memaksakan tidak melihat itu berat. Tapi nak bengi jagongan mbek kanca, mbok sekak, mbok jagongan, pokoknya nggak penting. Tapi ngerti-ngerti esok dan berhasil meninggalkan maksiat. Sehingga kenapa kiai-kiai itu suka jagongan, suka guyon semalaman. Saya sering ditanya orang-orang Islam kota, kenapa sih, Gus, kiai-kiai NU itu senani jagongan, masakan semalaman? Karena untuk melawan tidak ingin maksiat itu berat kalau kamu ingat-ingat itu. Ketoknya kok luwih menarik timbang yang di rumah misalnya, macam-macam lah, mau jenis selerane wong lanang. Tapi nak terus ditinggal masak terong, terus ngopi-ngopi, ngelelet, pokoknya apa lah. Ngerti-ngerti esok, maksiatnya wis bar. Itu lebih gampang. Itu namanya al-inkifaf anil ma'asi. Makanya Syekh Izzuddin bin Abdissalam punya teori innalladzina yarmunal muhsanatil ghafilat. Kenapa orang baik disebut ghafilat? Orang-orang yang lupa. Karena untuk melawan ingin maksiat itu harus bil asbab asyaghilah, dengan faktor-faktor yang menyibukkan. Makanya nak jenengan dadi wong melarat tuh sing seneng. Dadi wong sugih sing seneng. Barokah wong melarat tuh sibuk golek ekonomi, wis ora kober. WA orang yang tidak mahramnya, yang tidak halal itu ora kober. Gara-gara mapan itu daftarnya banyak. Daftar sing kepengen dibidik. Artinya anggap saja dalam kefikiran itu ada asbab, ada sebab sing dadekno sibuk tidak maksiat. Ketika Anda kaya, anggap saja ada sebab yang menjadikan Anda bisa dermawan. Nah, ilmu seperti ini di pondok mulai gak dipelajari. Jadi kalau suwon, kalau bolak-balik matur. Kenapa saya baik sama banyak orang? Kalau nu sering wonten tonggo-tonggo mati, kalau sering cerita, kalau sering lepas jenazah tonggo-tonggo mati. Gak, niki jenazah saya sangat. Bojone nganti protes. Apa apa lho, Gus, bojoku suwengi-suwengi ku ndelok TV, suwengi-suwengi bar delok TV ya turu ngorok. Kok jenengan puji-puji apik? Terus saya bilang, saya ini peneliti usul fikih, kata saya. Kalau ada orang tidur itu gelarnya bukan ninggal tahajud dan ninggal witir, tapi tarokal ma'asiyah. Orang ini berarti ninggal apa? Maksiat. Susah ya apa sih husnudzon? Jadi kalau nak Pak Umar Faruk, Pak Kiai, Kiai SK, saat ini mun Kiai tenan jare mun datang ngangge SK. Ini cara turu suwengi, ini kula puji. Masya Allah huwa solihun. Wih, mergo tarokal ma'asiyah kullaha, semalaman ninggal semua maksiat. Mboten napa-napa. Karena hanya dengan cara logika usul fikih itu kamu tahu kualitas ayat wa min ayatihi manamukum billaili wan. Tanpa ayat itu kamu tidak tahu, tanpa logika itu kamu tidak tahu. Wong ayatnya Pangeran kok terima contohnya manamukum billail. Secara medis jelas kita butuh istirahat, sistem tubuh kita butuh jeda. Secara fikih barokatun naum niku tarkul ma'asi. Lah, kula kepengen niki Mas Umar, Mas Ismail, jadi kiai itu kados kula. Punya pandangan yang luas sehingga menghormati yang lain itu gampang. Ana wong turu jare wis gak tahajud, iku kiai apa? Ngeplok nak turu. Ya kiai tenan, wong ninggal maksiat itu top. Ninggal maksiat itu top. Terus turu ku ya penting. Maksudnya ki penting, wis pancen ora ana gunane nggo turu apa apa. Wiridan nggih Pangeran ora tertarik mek wiridanmu menjaluk. Iku menawa malaikat Mikael itu nak wongku melek susah, mesti jaluk. Karena hubungannya mbek Pangeran jaluk tok. Lho, nek sing wiridan kula seneng muji Pangeran. Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi. Kula nu jarang jaluk Pangeran. Wong kula umpama kerja setengah menit, jaluk gaji ku isin. Pantese jaluk gaji kerja 8 jam satu bulan jaluk gaji. Donga ngene tok 2 menit, ya Allah, a'tini kadza wa kadza. Wong ra etika. Terus boten, maksud kula, kalau kita pakai ilmu itu semuanya menjadi mudah. Ya, kalau pakai ilmu itu semuanya menjadi apa? Mudah. Dulu. Para nabi-nabi dulu itu cara pandang itu pakai keilmuan. Dan itu yang disebut قل فلله الحجة البالغة. Kulo nu punya sekian cerita tentang logika-logika yang dibangun ulama. Ya kayak tadi misalnya sujud. Sujud itu tujuh anggota harus terlibat, itu mesti sah. Tapi nyatanya Nabi pernah sungkeman yang Pangeran hanya ngendikan سجد لك وجهي ولم يذكر اليدين والركبتين والقدم. Terus kedua, masalah murtad. Untuk menjadi murtad itu orang sujud ke selain Allah. Mosok saya murtad ngenteni tujuh anggota tubuh. Sekedar وضع الجبهة ke selain Allah itu bisa berstatus apa? Murtad. Lah, itu namanya fikih yang muhtamil. Tapi guru-guru kita meskipun bacaannya banyak tetap ngajari kita sujud yang tidak resiko. Nggih niku pakai tujuh napa? Anggota. Tapi jagani wong desa-desa sing mungkin lagi latihan Islam, cara ibadah mboten apa sempurna. Di kula cerita-cerita logika-logika ya. Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa, Nabi Isa. Niku kadang-kadang, nyuwun sewu, saking senenge Pangeran, niku Pangeran yo diwarahi. Tapi mboten krana nglamak, mboten, nggih saking senenge. Tapi barokahnya itu lahir fikih-fikih yang sekarang diwarisi umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak kula nu sering nak didik kula ngeten. Kancanan wong fasik ku haram. Wong mare katut nakal. Tapi nak diwalik, bina wong fasik iku apik. Iso bina nak kancanan. Iku pun mulai senam otak, tak baleni malih. Sampean kancanan wong fasik itu nggak boleh. Nanti ketularan apa? Fasik. Tapi kalau bina orang fasik boleh ndak? Bina loh. Boleh kan? Bisa sunat, bisa wajib. Tapi kok iso bina nak kancanan. Meskipun agak berjudi, sing katut sopo. Nah, sing katut apa sing soleh dadi fasik, apa sing fasik dadi soleh. Nah, dan seperti itu muhtamilun. Karena kita mau hukumi sunat, jebule sing soleh dadi fasik. Ngukumi haram, ternyata banyak dari pertemanan ini sing fasik dadi soleh. Ada hal-hal yang kita tidak perlu ngambil keputusan karena ini nanti diuji di lapangan. Sebab itu Nabi itu nggak pernah ngambil kesimpulan baku di hal-hal yang sifatnya apa? Sosial. Ayat فاعف عنهم واصفح ya banyak, ayat tegas ya banyak, ayat setengah tegas, setengah nggak tegas ya banyak. Karena di bab-bab sosial itu ada مقتضى الحال, ada kondisional. Nah, ini yang masalah-masalah sing wau didawakan Mbak Bat, Mbah Fayumi, Mbah Hanid itu seneng ilmu. Ya, sejarah agak unik tentang keluarga kulo. Ibu kulo namanya Yohanit. Yohanit itu nama ibunya Nabi Musa. Kebetulan punya mbak minduan namanya Yohanit juga mondok. Mondok teng Joso, terus mulai itu disenengi mbah kulo. Terus rabi terus Mbak Ul. Buyut kulo. Terus bakdo Mbah Mukhid wafat, angsal Mbah Fayumi. Terus Mbah Hanit riyen nak cerita kulo, aku di bojo loro iku ahli falak kabeh. Riyen Mbah Mukhid gak ahli falak, Mbah Fayumi ahli falak. Modelnya anake bebo ora krungu nak diceritani alime bapake. Mergo wedi kon niru. Kula roh kelakuane Gus-gus, kula roh hafal. Jadi agar diceritani alime abahe iku bebo tawadhu, bebo mergo nak kon niru apa tadi. Terus kula suwun lah, di bab-bab tertentu itu baca itu harus banyak. Kula gadah kitab namanya Khilyatul Auliya. Niki cerita terakhir kula. Wonten orang tabiin itu alim allamah. ممن يتوسل به, orang yang termasuk dipakai wasilah saking soleh. Namanya Muhammad bin Munkadir. Niku muridnya Jabir bin Abdullah. Niku nak wonten tiang fasek mati. Tiang fasek mati, misalnya nyuwun sewu ana wong kok mati oplosan, niku kesusu nyolati. Padahal mainstream ahli fikih saat itu kalau ada orang fasek meninggal sebaiknya yang sholat jangan banyak-banyak. Mau nggo syarat nggo goro fardu napa? Kifayah. Saya ulang lagi, mainstream fatwa saat itu nak ana wong fasek mati sing sholat aja akeh-akeh. Mau nggo syarat nggo goro fardu napa? Kifayah. Nanti kalau semuanya ikut mensolati dikira gak ada bedanya orang soleh dan orang napa? Fasek. Tapi Muhammad bin Munkadir itu orang yang kesusu teko. Ditanya, لماذا تصلي على هذا الفاسق? Kenapa engkau begitu seneng, begitu semangat nyolati wong fasik itu? Jawabannya unik, di luar dugaan banyak orang. Kalau apal jawaban itu. إني أستحيي من الله أن يعلم مني أن قدرته تعجز عن أحد من خلقه. Itu yang dipakai kiai Jawa. Aku iku isin mbek Pangeran. Nak delok wong fasik kemudian Allah melihat hati saya, seakan-akan Allah itu tidak pasti tidak maafkan dia. Jadi intinya beliau datang itu sebagai kepastian tauhid beliau sendiri bahwa maghfiratuhu wasi'at kulla syai' wa rahmatuhu ge ammat kulla syai'. Lagi kiai NU, kiai Jawa gitu, ketemu wong fasik ya tidak mau saja sekarang fasik nanti soleh. Yang sekarang soleh ya naudzubillah min dzalik saja suatu saat tidak soleh. Wong barang sosial ora mesti kabeh. Kayak apa dulu Umar ingin bunuh Nabi, tapi malah dapat nopo? Hidayat. Kayak apa Khalid bin Walid, panglima yang menjadikan orang Islam kalah di perang Uhud, akhirnya juga jadi orang nopo? Soleh. Jadi intinya itu Kiai Jawa itu tahu itu, sehingga beliau-beliau ini kancanan, nyuwun sewu, wong fasik ya tenang ae. Tapi dalam konteks bina, saya lagi dalam konteks bina bukan melegalkan. Saya lagi dalam konteks bina bukan melegalkan. Karena Allah bisa saja mandu dia menjadi orang soleh. Bukan seperti orang lain, setiap orang fasik dikafirkan, difasikkan, seakan-akan tidak ada harapan tobat. Nah, ini yang menjadikan tambah susah kan. Makanya dalam sebuah riwayat dikatakan siapa? Ala unabbiukum bil faqih kullal faqih. Kamu tahu orang yang paling ahli fikih, paling pinter? Jawabannya qila, jawabannya Nabi, wa qila Ali. Itu dalam ilmu hadis ada yang mengatakan itu dawuhe Nabi, wa qila dawuhe Ali. Apapun itu dawuhe orang top lah. Man lam yuqnitin nas min rahmatillah wa lam yu'ayyishum min rahmatillah. Jadi man lam yuqnitillah, man lam yuqnitin nas min rahmatillah. Orang pinter itu siapa? Yang tidak bikin orang lain putus asa. Walam yu'amminhum min makrillah, dan yang sedang soleh pun tidak merasa sok-sokan memiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus orang lain divonis apa? Itu juga yang menjadikan kiai-kiai kita ketemu wong soleh hormat, ketemu orang fasik ya respect, karena berharap suatu saat tobat. Itu yang ditiru Rasulullah SAW ketika orang Taif, ya Bani Abdul Yalil, pokoknya orang Taif kayak begitu bencinya sama Nabi sampai melempari batu ini itu, terus Malakul Jibal ingin menghabisi mereka. Kata Nabi apa? Jangan, inni la arju ayyukhrijallah min aslabihim ma ya'budullaha wa la yusyriku bihi syai'an. Bisa saja bapaknya begini, tapi suatu saat anak-anaknya jadi orang yang luar biasa. Dan itu yang sekarang kelihatan. Sering ada wisuda tahfidz itu yang nangis itu bapaknya. Gus, kula maca Quran ora iso, kok anak kula hafal Quran, napa kula niku ngipi? Kathah kanca sing saged maca kitab bapake mboten roh Arab. Dari ini harapannya Nabi ya seperti itu. Nak bapak era kena gini apa? Anake. Ampun kados kula riyen kanca mondok nuwakale ra karuan. Riyen kan mboten enten telepon, bapake disurati nak anake nakal, bocahe tenang ae. Bapak disurati pengurus kayak kok tenang. Bapak kula buta huruf tenang mau. Bapak kula buta huruf. Nggih wonten sing mondok iku mau 2 tahun wis ngrasa pinter. Kampung kula terbelakang, Gus, iso tahlil wis gagep pintere pol. Lah lha apa kula ngalim-ngalim iso maca Wahab, macakno sapa? Ya tiyang kathah. Tapi apapun itu kula suwun lah. Terus wow, kampanyane Mbak Bet ngono, tawassut tawazun bah kampanye PBNU wae Mbak. Nak kula sesuai kampanye sebagai hasil yang saged ngaji yang yen bapak kula niku terkenal pinter ngaji. Nah, nek kula nyali cerita bapak kula terkenal ngaji itu kok Gus Ismail, Gus Umar iku kudune nyali. Wong iku kudu siap cerita bae. Mergo ora ana wong apik kecuali memaklumatkan diri wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Jadi wattaba'tu millata abai Ibrahim terus wa Ishaq wa Yaqub. Aku itu anut bapak-bapakku. Bapak-bapakku luar biasa. Ibrahim, Ishak, Yakub. Kita tahu Nabi Yusuf, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi aja bangga kehormatan bapak etok, kudu wattaba'tu, anut. Nah, bapak alim ya melok alim. Nah, bapak ahli falak ya iso falak. Nak bapak entuk salam templek rapopo ditiru ya rapopo. Mosok entuk repot tok ra entuk seneng ya enggak apa-apa lah. Islam tuh fid dunya hasanah wa fil akhirati napa? Hasanah. Ojo kok fid dunya hasanah gelem bareng bapak yang ngalim, bapak ngalim iku wong dhisik, wong saiki ora oleh ngoten niku mboten angsal. Kula sinau tafsir Baidawi niku kitab gadane Mbah Mukhid disilai lek lek Lukman. Riyen niku saking radine dhuwit. Kitab tafsir Baidawi niku kula roh tulisane Mbah Sal nggih, Mbah Sal. Mbah Sal misanane Mbah kula nggih, misanane ini. Niki misanane Mbah Sal nggih kondang niki. Terus Mbah Badiah niku mbakyune abahe niki. Adik buyut kula. Kula ajane buyut kula paling barep. Ajane nak menang buyut menang kula kabeh. Buyut kula niku barep. Tapi gara-gara buyut kula barep, kula generasi ke-6, niki generasi ketiga, terus digo kalah-kalah ngeten iki. Tapi alhamdulillah barokah barep menawa dongane ngalim luwih dhisik. Jadi ambek Pangeran di ACC riyen terus. Lah terus riyen niku wattaba'tu millata abai. Kula sering didhawuhi Mbah Mun ketika kula mulai ketok ngalim iku barokah mbah-mbahmu Lasem, mbah-mbahmu Kajen. Mergo Allah ora ndadekno generasi top kecuali Allah nyebut mbah-mbah isik. Bar iku lagi amma al-hidayah. Gini kok Allah nyebut ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin. Orang-orang baik sing disebut mbah-mbah min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Nembe wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Allah gak ada adat nak wong soleh iku mesti didelok mbah-mbah isik. Ngregani. Ana tanah ijek melarat tetep mulang. Oh dikene babat masih melarat telah sik susah lah zaman Mbah Fayum melarat kita tetep mulang. Nak wong boten kiai kan kesel istirahat, kesel istirahat. Kiai boten kesel lah napa? Mulang. Lha iku sing diregani bapak kalian Allah. Lan Allah nak nyebut wong soleh mesti sing disebut ku babai. Min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Terus sampai wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil, terus lagi wa mimman hadaina wastabaina. Terus kemudian hidayah itu siapa saja. Tapi selagi jek mbah-mbah alim niku disebut riyen kalian Allah. Mergo Allah kepen ngregani jasane mbah-mbah. Sampai Rasulullah sing sayyidul khalqi, sing karuan mesti wong apik. Ketuane bahkan tetap disebut millata abikum Ibrahim. Terus niki nggih cerita teng Gus-gus, teng ning-ning kersane aja niru mulyane tok, ya niru ngalime. Lah anak mulyane wancen alumni ambek Gus ya tetep nyucup, pokoke hormat, ambek mantu ya nyucup, ora alim ora pokoke cucap-cucup. Maksudnya ku ya ana regane, kabeh ku ana napa? Ana regane. Dados wonten wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Dadi ya nyebut bapak tapi ya nyebut wattaba'tu. Aja nyebut mbah-mbah gagah tapi mboten apa? Wattaba'tu. Nggih niku mawon niki. Niki kula wau matur, kula pun uzlah, pun pamit, saja acara ngene nak ngaji kula wis ngaji sing gampang-gampang mawon. Ngaji kok repot, nganggo podium, nganggo maklar, nganggo. Wae nak jenengan iskal hukum tangkret kula ketemu teng dalan kula jawab. Kados wau imro'atun min Khos'am. Nabi nu gampang ketemu teng dalan ditakoki nggih dijawab. Nak sampean takok Kiai Faruk mesti teng dalem mboten sopan takok teng dalan. Jebule ya wau. Mutola. Lha kula nu sering didolakno alumni-alumni Sarang sing teng Papua, teng pundi-pundi. Gus, jenengan aja mati, Gus. Kula ora sida dadi kiai. Mergi anggere ditakoki nu tangklet. Gus, niku hukume piye? Mbok sore aku sibuk. Saiki, Gus, wonge sing takok ngenteni. Bareng pun kula jawab nggih dijawab dekne koyo pinter-pinter dhewe. Ya ora muni dari kula. Eh, tapi wau jare ketikane babat kiai syaratnya ikhlas ngoten niku kula ya ora piye-piye. Ya mau gremeng sithik-sithik. Syaratnya ikhlas. Dadi kula niku urip didongakno kiai-kiai sing ora jelas niku sing digo takok-takokan. Nggih lumayan lah ana gunane no. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki hukuman apa capres, Gus? Oke. Nah, jadi itu teman-teman tentang reaction ngaji kita bersama dengan Kiai Haji Bahauddin Nur Salim atau Gus Baha mengenai taman ilmu yang merupakan sejatinya adalah taman surga di dunia dan akhirat. Nah, beberapa catatan yang merupakan rangkuman ataupun ya catatan lah dalam kajian kali ini bersama dengan Gus Baha. Di antaranya yaitu yang pertama adalah di antara kebaikan Islam adalah majelis ilmu itu menjadi Raudhatul Jannah. Taman-taman keilmuan itu menjadi taman-taman surga karena kebahagiaan logika yang benar dari majelis keilmuan itu. Sehingga kenyamanan bertauhid juga karena ilmu yang dipelajari dalam majelis ilmu tersebut. Yang kedua, Gus Baha kecewa jika sekarang majelis ilmu itu harus melalui panggung-panggung, melalui acara-acara besar dengan sound system yang megah dan lain sebagainya. Padahal dahulu Rasulullah di jalanan pun ketika ada yang minta ngaji ya langsung ngaji. Begitu juga Gus Baha, ketika ada yang meminta penjelasan tentang ilmu di jalan, di pasar, maka langsung dijawab saat itu juga. Kemudian di bab sosial, jawaban hukum itu tidak bisa dihukumi dari satu sisi saja, harus dilihat dari sisi-sisi yang lain, karena hukum sosial tergantung hasil kondisi di lapangan. Hukum sosial itu sifatnya kondisional. Hal ini untuk menjamin keabsahan ibadah. Semakin banyak referensi keilmuannya, maka akan semakin mudah dalam beribadah. Misal, manakah yang lebih menyusahkan, puasanya orang miskin atau puasanya orang kaya? Orang miskin akan menjawab lebih susah karena selain lapar dia juga harus mencari makan dengan bekerja keras sampai lemas. Sedangkan orang kaya cukup leha-leha nyantai saja dengan menjalani puasa. Namun ketika si kaya yang menjawab, maka jawabannya lebih susah orang kaya yang puasa karena dia terbiasa makan dengan referensi makanan-makanan yang banyak, yang macam-macam, dan saat puasa maka harus menghindari itu semua. Sedangkan orang miskin kan sudah terbiasa tidak makan, jadi saat puasa pasti lebih enteng ya, lebih mudah dilakukan oleh orang miskin puasa itu karena sudah terbiasa tidak makan, katanya. Nah, itu merupakan suatu hal yang dimana kondisinya ya tergantung kondisi sosial, kondisi kondisional, maksudnya kadang susah semuanya gitu ketika melakukan suatu ibadah puasa. Padahal ya bahkan ibadah semua itu kan untuk bagi orang miskin maupun orang kaya juga sama-sama ibadah. Kemudian agar kita tidak dihinakan musuh, maka harus kuat. Nah, ini adalah jihad di mana hukumnya adalah keseriusan yang saklek, harus membela diri. Hukumnya adalah hukum yang jelas. Seperti halnya hukum kayak hukum sosial itu kan dinamis, itu tidak begitu jelas karena tidak langsung bisa dihukumi. Sedangkan hukum kayak jihad ini membela diri itu adalah hukum yang wajib, hukumnya jelas. Nah, kemudian kenapa orang NU itu sering jagongan, ngopi-ngopi, bergadang malam, dan bahkan sampai pagi? Karena niatnya adalah melawan kemaksiatan. Artinya gara-gara bergadang, ngopi-ngopi, dia lupa maksiat. Akhirnya dengan bergadang maka dia tidak melakukan potensi-potensi maksiat. Begitu juga dengan meninggalkan maksiat dengan cara yang tidur, dengan cara tidur semalaman itu termasuk cara menghindari maksiat. Dan ngobrol-ngobrol, jagongan, ngopi-ngopi yang biasa kita lakukan itu ya itu juga termasuk salah satu cara untuk menghindari maksiat. Kemudian kenapa hukum sosial itu kondisional? Karena kondisi sosial itu selalu dinamis. Bisa saja yang sekarang itu buruk menjadi baik keesokan harinya. Kebalikannya, bisa saja yang sekarang ini baik, naudzubillah, kemudian menjadi buruk. Maka tidak boleh menghukumi seseorang untuk kondisi saat ini karena kedinamisan kondisi sosial itu ya sifatnya seperti tadi, mudah terbolak-balik gitu. Maka ya hukumnya ya hukum sosial saja gitu. Kemudian orang yang hebat harus mau menyebut kehebatan leluhurnya, sebagaimana Nabi Yusuf kehebatannya berasal dari bapaknya, yaitu Nabi Yakub, dan dari simbahnya, yaitu Nabi Ishak, dan dari buyutnya, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan Rasulullah pun juga kehebatannya disambungkan sampai leluhurnya, yaitu Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim. Nah, mungkin itu nggih, teman-teman, yang bisa kita catatkan dalam mengaji kita kali ini. Ini hanya catatan saja sebagai pengulang apa yang disampaikan oleh Gus Baha dan ini bukan merupakan rangkuman atau merupakan kesimpulan, bukan ya. Sekali lagi, yang disampaikan Gus Baha itu sudah jelas dan ini hanya catatan saja agar mengingat kembali. Dan kemudian semoga ilmu yang kita dapatkan dari ngaji kita bersama dan Gus Baha ini menjadi ilmu yang manfaat dunia akhirat, menjadi berkah dan berkahi untuk kita semua. Oke, itu saja, teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.